Oke bosku, nongkrong mana bosku? Delok mobil lewat, delok motor lewat tapi api. Motornya lewat tapi api. Mbaknya cantik. Rame bos. Udah melak-melak rending ini ki. Biasanya ini ki liburan goreng pantai bos. Oke nih pantainya akeh. Karo ning gunung ya akeh ning kene. Pilihannya oke, mobil sapu bos. Jos-jos, bling kempling, si resik rano sing elek. Jos-jos, mobil kuning si api. Ya, oke bos. Wah, iku ya burine ya jos-jos padha wae. Rame bos. Foto jalan-jalan mobil sing wapi iki. Meniku jenenge apa, Bos? Berarti aku. Komen ya, nang ngisor aku kandhani. Mung mobil api-api kok ora jenenge. Brodole, Bos. Foto mangkat iki. Bawa yang lirik mbak lirik podong lirik podong lirik kabeh aku ora reti ora didin ora apa-apa sementing lirik aku wes seneng. Masih wush mobil sewapi bos buantar kuatun buantar sekuang pling jias tebasnya pirang niku ya lek ya aku rati lek tebasnya neng dilek niku lek so melu tebas ya lek ya aku dijak harus tumbas jos jos si abung lek plat E ku ngendi plat E rati aku iki ya ngono mapi padha wae apik kabeh. Gak ono sing elik. Nek sing elik melu di video apa ora lek? Ya engko di video kabeh lah. Aja sing apik tok ya sing elik ya perlu di video, Mbak. Mbak. Padha nglirik Mbak e. Apa-apa. Montore api-api podo mangkat. Nah, iki do mangkat. Mbak E masih podo ngelirik, Mbak. Neng loro yang gerbak ngono ya. Jombek tapi nek mbek ya wedhus malah keliru kok. Mbak. Ya. Mas Dika. Artise kembang. Ih mobil saya wapi kuning, kewampling tuh. Mobilnya sapi, jos bapak, jos jos. Anak trail saya buan ter, trail saya buan ter. Wapi, itu apa? Bar solid, bar solid. Mangkat bersolid dadah Santika. Aku gak akan terkecoh bapak. Ngapa guys? Iya guys, ngusek guys, ngusek guys. Ana mobil api-api lo guys. Wak. Ngapa guys? Ngecak mantok guys. Ngejak mantok kowe? Ngopo mantok? Wong kopine urung telas kok ngejak mantok. Kok sak guys. Delok anu lewat. Ah, malah dientekno kopiku. Ya ya guys, ngesek guys. Iki satu izin tok lho ya. Ya, siap guys. Monggo iku ditutup videonya sama-sama. Oke, siap. Iki delok saiki. Api-api mobil iki lho gowo apa iki wedhus iki.
gue wedus iki otak e guys. Iki lho guys, gue wedus guys. Wedus. Guys. Gue wedus guys. Saya iki joget-joget nang pinggir dalan iki lapong lho. Lapong kowe. mobil apik-apik guys. Nah, iki nek iki mobil kuno iki, angkutan kuno iki guys. Perlu dilestarikan nek ngono kuwi. Nah. Anak adik cilik-cilik. Dik. Adik cilik-cilik. Ya, Din. Nah, waduh wis Din. Iki Pak Kadi. Mobilnya saya halus, klenuk-klenuk kok aduan. Sama menggoreng tinggi. Enggak saya tadi lo nama mobil sapi guys. Mobil sapi guys. Sama menggoreng tak situ guys. Terke wapi-api guys. Bismillah. Bismillah. Oh nelpon bapak nelpon lagi. Mas-mas kibar kok jajan. Bas, jajan apa Bas? Jajan apa Bas? Demalu, mama se, demalu mama se, mama se podo malu isin. Wah, jos demangkat Bas. Penutupan juga? Eh? Penutupan? Bas, laren? Nah, nek laren yo. Oke, dadah, like, komen, and subscribe, peng. Satu, peng satu, wes, subscribe, nek. Peng 20. Peng 20, ojo, guys, peng satu, wes, subscribe, nek like, yo, like, peng 2000. Ora. Peng biro. 300. 300, 300 apa? 300 like. Oke, siap, amin, bosku, amin. Dadah. Ha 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 ha.